Wibawa Laksana. Tumunten kepareng-paring tandha asta ing serat kekancingan saperlu kula angge oleh-oleh para kadang Pandhawa. Nganti kukut jagate boten badhe mangsulke Bangkandha kalih Pandhawa bisa njaluk baline negara kudu nganggo adus getih. Menawi mekaten Baratayuda kedah dumados. Ya kuwi sing tak enteni. Sembah pangabekti kula Kusuma Dewi. Wanodya Yutama ngambararo matuningku Kusuma. Dasar menapa paduka dawuh ingkang mekaten? Jer sak ngertos kula ingkang gula wentah kula wiwit alit menika Kanjeng Ibu Nada lan Kanjeng Rama Adirata. Sing gedhe pangapuramu. Aku ora bisa dadi bukang becik kula. Mangke rumiyin Kusuma Dewi sampun kawentaring jagat bilih utama-utamaning wanita menika tansanes inggih namung paduka Kusuma Dewi. Nyatanipun sembada gula wentah para putra-putranipun dados satriya ingkang memunjuli kasekten lan kautamanipun. Jagat sampun horeg dening kawentaripun satriya Pandhawa inggih para putra paduka. Kenging menapa paduka paring pangandikan ingkang mekaten? Sira tan mruh gawating lelakon mantu
Apa iku Karna? Kula mangertos ingkang paduka kersakaken Kusuma Dewi. Rumiyin nate wonten satunggaling putrining Nalendra ingkang nglairaken putra. Nanging Bayabrit ingkang nembe dipun lairaken wau dipun larung wonten Benawi. Pakarti ingkang mekaten kala wau boten krana koncatan raosih tresna dhateng kulit dagingipun piyambak, nanging inggih labet ngreksa kawibawan negari Mandura. Duh Kanjeng Ibu, pangabekti kula mugi konjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Ibu. Anggen kula ngenyam kamukten sakdangunipun gesang kula menika tansah saking mulunging penggalih Yayi Duryudana. Menawi wekdal mangke kula makempal kalihan adi-adi kula para Pandhawa, ateges drajating putra paduka menika namung sak ngandhaping sato kewan ingkang wuta dhateng lelabuhan Kanjeng Ibu. Emang kono sira tekos tega marang patine adi-adimu Pandhawa. Ibu sampun kondang tumrap kasektenipun ingkang putra, namung sakdangunipun Bathara Indra ngracut handeling kewuh kawontenanipun karna ing Prang Bratayuda Jaya Binangun menika sampun boten badhe ndayani menapa-menapa. Sampun kula lilakaken bondo kula ingkang awis piyambak kangge tombok tetambel kamulyaning adi-adi kula para Pandhawa. Ibu kepareng nyuwun pamit. Boten nyinten Koko Prabu ingkang nganungka lampah kula. Iya Yayi. Prana nalika ing Pandhawa Agung pun Kakang tan bisa sapatemon kelawan sira Yayi. Inggih, Koko Prabu. Paripaksari paduka sumisih saking kraton Ngastina. Labet anggen kula nyapeh hawa. Koko Prabu, lajeng paramigata sing karsa anggen paduka numpa lampah kula. Rara sing reh sang nahengkung ing diatan kapadaning kasang saya ing turida. Kakang wis hungkap marang Karsanto Yayi. Mangkene Yayi. Rene lakunipun Kakang tanantuk karya tegese Prang Bratayuda bakal dumadi. Kang mangkono srupanyuwunipun Kakang sira Yayi manunggala klawan adinira para Pandhawa. Idep-idep nyuwargake tiasi keng ibu bibiti. Koko Prabu menika jebul ugi saged ndagel. Lho. Tegese kepiye Yayi?
Paduka menika ngendika menawi Baratayuda badhe dumados nanging nggadahi lampah badhe nyumpet Baratayuda. Siadi aja mbingung pun Kakang. Koko Prabu, Paduka Koko Prabu menika nggadahi kewajiban angisas angkaraning bumi ingkang sinandhang dening Yayi Duryudana sakurawanipun. Mangka srananipun kedah dipun tempuh kanthi Baratayuda jaya binangun. Menawi kula lajeng gemprang tumut barisan Pandhawa, tartamtu Baratayuda badhe wurung. Krana anggenipun Yayi Duryudana wantun ngadepi paprangan menika inggih labet hadeking ingkang rayi ngawangga. Kang mangkono tegese Siadi wis pentala marang patine Arinira para Pandhawa. Sapa sing bisa mapaki Siadi lamun wis haglar senopati? Duh, Koko Prabu. Wekdal menika sampun winanci kula kedah miyak wiwaraning manah kula. Sampun kalampahan jawata ing kayangan Sang Hyang Surapati ngracut handeling kewuh. Tegesipun ing Tegal kurumangke kahanan kula sampun boten badhe ndayani menapa-menapa. Ingkang tegesipun anggen kula sapatemon kalian Koko Prabu wekdal menika wujudaken pepanggihan ingkang pungkasan Koko Prabu. Hanjangku marang Jiwatama. Jangkaning putrat Prang Baratayuda jaya binangun ing Tegal Kurusetra. Dada bengkah kulit bedah getih lambah-lambahan silpah. Tombak bengkong keris putung tameng gempal gada rompal hanglasah bosah baseh. Warsa klawan dwaja lelayu kekitir yang umbul-umbul sebit rontang ranting. Manuk gagak kekablak anyekaklak ana ing ngawang-awang suna srenggala ring-iringan mangsa daginging janma ngokop getih kang malerah aning payudan gempung liwung Yasenata Asina Prabu Duryudana dupi para sepuh Sang Mahatma Bisma lan Pandhita Durna wis gugur madyaning palagan. Tatanana kang pinandheng kejawi ingkang Raka Ngawangga Narpati Basukarna ingkang piniji aglar senopati.
dawuh ampun ngantos ketungkul anggen paduka ngetuni lelampahan ingkang sampun dumados. Jernyatanipun sedaya sampun dipun nyati, Nger. Sri Hastina Maha Prabu Duryudana kanthi kawinaring kampil benjang ulun ten panamong mundi sabda njeng Rama boten wonten ginanipun kula micara jernyatane boten pedah anggen kula mulyakaken para-para ingkang sami sumanggem dados dadaning kewuh mung kakehan sesumbar ora ana buktine kegeden gluduk tanpa udan. Wekdal niki kula pun boten butuh guneman sing tanpa guna. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati Nawangga lan Pandhawa tur kadange Tanyaya tunggil ibu Suwita mring Kurupati Duh Yai Prabu mireng pangandikan Paduka Yai kang raka sampun tumanggap ingkang mekaten mugi kalilan wekdal menika ingkang raka ngawangga badhe bidhal ing paprangan namung srupanyuwun kula Kanjeng Rama Prabu Mandaraka ingkang nyarirani minangka kusiring rata Yai Jatisura Kyai. Nggih niki sing kula antu-antu. Kanjeng Rama Mandaraka keparenga minangkani pamundhutipun Kakang Narpati. Oh, inggih, Nger. Menawi menika ingkang dados kepareng paduka angger pun Rama namung sumadya. Ingkang mekaten wekdal menika kula wisuda Kakang Narpati Haglar Senopati. Nggih Kanjeng Rama, wonten keparang ingkang kados pundi? Wiwit kowe dadi anakku mantu, babar pisan aku durung nate nampa bektimu. Teka dina iki saya katon Deksura Prabu. Dupeh kowe diwisuda dadi senopati, sira wani nuding aku supaya dadi kusirmu. Anggepmu apa Karna? Duh Kanjeng Rama, Kang Putra Nglenggana bilih pancen dereng nate misungsung menapa-menapa konjuk paduka Kanjeng Rama. Mila ing wekdal menika kepareng nampi bekti miwah pisungsung saking putra mantu paduka kanthi mekak kendalining kreta Kyai Jatisura Kanjeng Rama. Panuksmaning jajalanat ing ngatasé maratuwa mbok kon dadi kusir, kok mbok anggap misungsung marang wong tuwa. Kowe aja murang tata Karna. Duh Kanjeng Rama,
Kula mangertos bilih angsah kula menika tartamtu pinapak dening Yayi Janaka. Lan sinten ingkang madeg minangka kusiripun Yayi Janaka boten sanes inggih Koko Prabu Darawati. Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat sampun nekseni bilih Koko Prabu Darawati menika titising Bathara Wisnu inggih dewaning kabagyan. Menapa kula lepat menawi hanjajaraken lenggah paduka sabobot kalian dewaning kabagyan Kanjeng Rama? Monggo kula aturi nampi pisungsung saking putra paduka Kanjeng Rama. Oh, anakku. Banget ora ngira jebul ngrawit bebudenmu. Bejane anakku Surti kanthi digarwa satriya luhur. Iya ya, Nger, aja samar. Ayo tak dombani munggah kreta, Nger. Koko Prabu kadang mungawangga wis kekalong sekar nanging pagene siadi lah kok dadi kendhong lokro sebabe apa Yayi? Koko Prabu babar pisan boten wonten ceceking raos Sri Paduka sulap dhateng hadegipun Kakang Narpati ngawangga Koko Prabu. Lah banjur boten saged ginambaraken gempaling raos Kanjeng Ibu menawi mulat dhateng paprangan menika Koko Prabu. Darmaning pun Kakang supaya ngisas angkaraning jagat pun Kakang mono kanteni pirantine ora ana liya ya para Pandhawa. Lah yen pirantine ketul kaya ngono banjur kepiye nggone pun Kakang bisa makarti?
Eyang Ibu Len Om pangabekti kula katur Kakang Dipati. Janaka, Janaka. Ing kene dudu papaning wong ngabekti wong bagus. Nanging iki ajanging satria kang kudu ngantepi jiwa kasatriane. Hayo. Seblakno dadamu karena apa Janaka sing kudu rubuh. Sumangga kula dherekaken Kakang Dipati. Yoh, Sembada nangkis Naracabala lagi ngakoni kasektenmu wong bagus.
ngusir Prabu Salya Denya mangreh kendalining rata Jatisura. Eling-eling tanding lumawan titising Bathara Wisnu ingkang nitih Kyai Jaladara. Winengku apesing kodrat rodaning rata Kyai Jatisura manjing ndutbel yayah kacepet bumi. Saksana mandhap miresaking pabaratan nata mandaraka. Lepasno Kyai Pasopati. Yen Syadi ora enggal nglepasake panah, ateges sira Yayi mus ndedawa panandhange kadangmu sepuh Yayi. Dyan Harjuna midhanget pangandikaning Keng Raka Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lemah dres mijil kang riwe mahanani panah Kyai Pasopati mrucut saking kendhenging langkap. Sukarno waspada pandulune. Mulat keplasing Kyai Pasopati parandene mesam-mesem pratandha wus lila legawa angorbanaken bondo ingkang awis piyambak nenggih jiwa ragane. Ketaman Kyai Pasopati jangganing Sang Dipati Karna. Tunggal tal gugur pengawak kusuma bangsa Risang Basukarno.
wangkara kingkin ler manguswa kang layon denya ilang kang memanise ing gegana bang sumirat kadya bebela dhateng guguring Senopati Agung pisan Karna Basusena para dewa dewi samya hanawuraken kang sekar-sekar gadya pratandha angurmati miwah amethuk guguring satya luhur kusumaning bangsa